kangge nyegah penularan COVID-19, kita ngikuti protokol kesehatan yaitu 3M, nganggo masker, jaga jarak, ngumbah asto nganggo sabun. Kami kula Ahmad Fauzan, absen 3. Kita badhe nampilaken presentasi watak tokoh kang ana ing serat Tripapama. Tindak. Karakter setunggal yaiku Patisuwanda. Ing serat Tripama paraga Patisuwanda ngalami transformasi. Patisuwanda digambarake duwe 3 watak yaiku Sugih lan Gagah. Ketelu karakter kasebut ana pintar. Patisuwanda sanggup ngrampungake kabeh tugas kaya sing dideleng ing larik guna. Bisa sang sekerta karya binudi dadya unggule. Wateke pinter Patisuwanda yen diselarake karo jaman saiki yaiku intelijen kudu dilakoni nganti entuk asli sing unggul. Sugih. Wateke Sugih ditemokake ing larik Sugih. Sayektinipun duk bantu pirang mazake Nasri, ambuyung putri Domas, katur ratuyipun emas perhiasan, larang regane. Minangka asli saka keunggulan perang, kabeh diajuake menyang rasa utama negara selaras karo jaman saiki. Paraga Sugih sing duweni watak sosial utama akeh amal-amal. Aprang tanding lan ditya nglangkanagri. Patisuwanda iku pinter, sugih lan gagah digambarake duwe watak kejam. Watake Kumbakarna. Ing serat Tripama, karakter Kumbakarna uga ngalami transformasi ing serat Tripama, sing mesti mbela bebener lan karesnan kanggo tanah air. Setunggal bela bebener. Sanajan Kumbakarna minangka raksasa, dheweke mesti terus ngandhake kasungatan kasebut kanggo luwih lengkap mresnani tanah air. Nalika negarane dirusak tentara, Kumbakarna gelem korban kanggo mbela tanah kasebut. Serat Tripama paraga Adipati Karna diowahi kaya dene karaktere yaiku ing cerita digambarake minangka paraga sing duweni watak sing luhur yaiku kanca sing setia lan ngerti. Setunggal kanca sing setia. Kalih ngerti wangsilane budi. Watak Adipati Karna ngerti nuwuhake aprang rame amarga mati jinemparing Sumbega Wirotana. Ing dara kasebut diandharake menawa Adipati Karna duweni watak ngerti mbales asih. Adipati Karna rumangsa seneng banget amarga dheweke duwe kesempatan kanggo mbalekake dumateng sing Duryudana. Ringkesan ing saben dinten gesang. Patisuwanda pinter. Dinda saben dina mesti nindakake tugas saking Pak Guru. Kumbakarna resnani tanah air kanggo mageti dina kamardikan Fauzan sawise lomba balap karung. Adipati Karna nia mesti setia kanca maring dinda. Cekap semanten saking kita kula akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.